Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asma'in. Nama ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan, para kiai ingkang kula hormati. Wabil khusus Mbah Kawula Kiai Haji Mu'ad Thohir, wonten Kiai Haji Anik, wonten Kiai Haji sedanten niki pun keluarga sedanten nggih pernah gurune bapak. Wonten Ki Haji Zaki, wonten Gus Mat Abad, santen Lek Rosin. Kula boten matur kata-kata walaupun Pak Muat mun ngentai waktu. Tapi kula badhe cerita. Tadi temanya kholma saya, kebetulan yang beliau ceritakan tentang Mbah Sahal. Kula cerita sedikit tentang Mbah Sahal. Mbah Sahal itu sepupu Mbah Kawula. Terus dulu kalau perinan di sarang itu sering di rumah kula teng Mbah. Karena Mbah Sahal gak ada ibu asmani Badiah, Mbah kula kandung di ibu namanya Sofia. Sofia niku Mbah Badiah. Terus kula Mbah Sofia ni garwa namanya Idrus. Idrus niku bin Umar. Mbah Umar gak ada garwa namanya Maimunah niku Mbak Yuni Mbah Bedawi. Terus kula niku generasi ke-6 saking Mbah Abdul Aziz. Mbah Muat ni ke-4 saking Mbah Abdul Aziz. Terus kula niku pokoke potongan kalah lah, teng mriki niku potongan kalah. Terus di antara cerita basal sing kula kenang saking bapak niku ada seorang kiai dari Demak. Mboten kula perlu sebut, mergi termasuk dineng nih. Kiai ini niku Khalil Mbah Mahfud mboten rawuh terpaut sehari. Sowan Mbah Sahal itidar, yai ngapunten kula mboten saged rawuh Khalil Abah pergi wonten uzur ngeten-ngeten. Ternyata Mbah Sahal jawabe lucu. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dadi Mbah Sahal jenis kiai yang gak nerima alasan. Akhirnya kula niku niki mboten GR. Sakjane kula niku sesuk gak ada acara teng Jakarta, tapi eling-eling Mbah Sahal iku ketoke wis ra ono uzur. Apa sing do teko ora duwe uzur. Itu ilmu yang saya ingat terus dari bapak. Lan kula Khalil Mbah Zubair zaman kula teng Jogja niku mboten nate mboten teko. Kula nak diundang pernah sepuh niku nggih teko. Tapi paling kacau Lek Rosin aja ngundang tiap bulan. Karena saya ngajar di Ma'had Ali ini tersih matolek tersih saya lah setahun pisan. Gara-gara gede neng tenan. Gara-gara ini wow. Jadi semenjak niku kula mboten nate nak salah terus gak ada alasan teng Mbah Mun. Pergi gara-gara teori ini bahasa Allah. Apa sing do teko gak duwe udzur. Ya semua orang kan punya acara keluarga apalagi kiai-kiai sing pun payu. Kan dia sering manggung. Nah ini bu, apalagi tadi Pak Ubed itu cerita punya rumah 3, sak penghuninya ada dia atau itu pun ribet. Tapi logika itu, ini kalau cerita ya, saya akan sering baca waktu atus dawe Pak Muat, kalau sering baca. Ada ayat, saya pernah cerita sering itu di Ma'had Ali di Sarang. Bedanya Basal dengan Mbah Mun. Jadi itu kayak jadi penelitian tersendiri. Sama-sama dididik Mbah Zubair, sing Mbah Mun gampang nyepuro, sing Basal itu ndak. Kalau ditaklid nanti sarang itu dalilnya piye, Gus? Nah dalil sing nyepuro ketoke gampang. Artinya kiai khasnya kan gampang nyepuro, tapi nak dalilnya nyepuro itu apa? Jadi serotok kangelan golekno dalil sinten? Mbah Sahal nih. Ternyata teori yang dipakai Mbah Sahal ini setelah kula kaji, ya sengaja memang. Kula niku ini kenangan saya neliti tafsir. Setiap mau surat Baroah mesti eling Mbah Sahal. Di surat Baroah itu ada teori dan itu pasti benar. Ketika Rasulullah SAW badhe perang gitu ya, zaman itu sering perang ya karena musuhnya juga menyerang kita. Niku reaksi itu pakai teori matematika, pakai teori baku. Orang yang berpikir Rasulullah nggak boleh sendiri berangkat perang, pasti tidak minta pamit. Karena tidak akan membiarkan Rasulullah ke medan laga sendiri. Maka nali ahli Madinah wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillah wa la yarhubu bi anfusihim an-nafsi sak terusin. Sehingga Quran itu pakai teori sederhana. Tapi kalau orang itu munafik, pasti berpikir ben Muhammad berangkat dhewe kok enak. Aku nang omah wae lah, ben Muhammad urusane Muhammad. Orang munafik itu secara lahir itu mukmin. Sehingga Allah ketika orang munafik pamit, ya Rasulullah saya ini punya keluarga, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Orang munafik itu pinter. Kita punya keluarga ya Rasulullah, punya harta.
tolong diberi izin untuk tidak ikut perang karena syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Mereka sopan minta maaf. Kanjeng Nabi karena orang baik, kira-kira sing dinut Mbah Mun, ya ora apa-apa, nak sibuk keluarga ya ora apa-apa. Tapi Allah enggak terima. Allah terus bikin satu kaidah. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Wong sing mentale iman pasti gak pamit. Mergo ora rido Kanjeng Nabi perang dhewean ra diwangi. Terus sing pamit mesti innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billah. Angger sing pamit berarti ora iman. Ya sudah terus. Jadi akhirnya jadi ana acara alumni kok amen pomat pamit. Berarti dhisikno manggunge timbang masae ngono kira-kira. Niki mboten nyindir niki fakta nih maksudnya ini cerita. Jadi semenjak niku kula niku ora jenis wong pamit. Untuk wong sepuh lho niki cerita. Nak sing ngundang terus niki mboten nyindir ke cerita ilmiah mawon cerita membaca baru kayak membaca. Jadi kaidahnya di surat Baroah itu jelas. Orang yang punya iman terhadap Allah dan Rasul atau kepada Allah dan Rasul mungkin digugat ahli bahasa Indonesia Allah tuh tak dia terhadap apa kepada ya ribet kalau nurian sering nerjemah kalian Profesor Zaini nggak sering debat kalau ngenjang insya Allah ketemu beberapa ahli tafsir nggak sering debat kul huwallahu ahad tuh katakan bahwa Tuhan itu satu orang sing debat lo iman tuh nggak cukup dengan katakan tapi harus yakini mereka iman tuh tasdik akhirnya diterjemah yakinilah bahwa Allah itu satu loh. Ora iso ngukumi wong Islam nak wis nglafatno anutku bisa daten ati ku nomor loro. Ku bebat ngoten teng ruang sidang tenggene lajeng debat si tok meni katakan si tok meyakini. Akhirnya ana sing rodok pecundang, katakan dan yakini bahwa Tuhan itu satu. Sing ahli kamus gak terima, mana ada di kamus kultu katakan dan yakini. Tapi debatnya betah mergi digaji nak teng kemenak nih. Lah nak Basul Masail ra betah mergo ora ono sing gaji milih mauquf. Wah ribet, debat dibiayai, gitu mboten bar. Akhirnya kita terjemahan, ono sing katakan, ono sing yakini, ono sing embos lah. Nah, kalau cerita. Jadi Quran nak ndelok teori niku, yang seperti basal gitu dalile niku. Orang mukmin itu pasti nganggap dirinya tuh tidak penting dibanding dirinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Disebut wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Sehingga ketika Rasulullah perang Badar dan beberapa peristiwa ketika Nabi orang-orang yang di rumah itu pahalanya sama dengan kita yang ikut karena mereka sebetulnya ada ridho nggak ikut saya tapi gara-gara habasahumul uzuru mereka punya uzur nggak datang ke sini. Tapi cara berpikir kalau boleh dibahasakan cara berpikir Tuhan kalau boleh dibahasakan ini istilah dalam mantek niku musyakalah lah ngono sampean bantah pangeran kok mikir yo ribet. Karena sampean ngono ya ora tau ngaji ning matole di Quran tuh boleh begitu ya khadiuna wa huwa khadiruhum. Kok nanti Quran berdebat, mosok Allah nipu. Wa makaru wa makara wa ribet. Makanya penting juga belajar balaghah karena di Quran mau ndak mau harus ada analisis ini jenis apa. Karena Allah tidak pernah khadi, tidak pernah makir. Tapi di Quran ada yukhadiuna wa huwa khadiruhum. Ada kata wa makaru wa makara wa huwa khairul makirin. Harus ada analisis balaghah. Sehingga dari cerita bapak tadi ini cerita terus bahasa hal tadi. Kulo niku binate setengah sakit, setengah udur betul. Nak mulang teng sarang nggih mulang lho. Nanti saat ini kulo sakit lah nggih mulang. Gara-gara terus kepikiran, aku nak loro disalami template. Sakjane nak ana guru loro ra mulang, nak salami template yo aja gelem. Ngapunten nembe sakit. Lah iku fair. Wae mulang muni sakit, wae salam template ditampa. Daripada engkau ora iso nampa salam template loro lah mulang. Jadi itu memang apa ya? Satu ilmu, satu pelajaran. Kulo terkenal termasuk Ki Nom sing mucal terus nganti sakniki. Meskipun badhe sowan mriki nggih wae mulang kita temu mucal riyen. Mergo wau sering kula lara ngoten nggih wonten mawon tamu sing salam template 1.200. Kadang-kadang nggih kula umumno. Nembe sakit sedang enggak berfungsi secara agama. Kiai nek lara kan gak iso mulang. Nek iso mulang kudune gak berhak nampa servis ya. Sakjane ini cerita sakjane deh. Tapi kula nate bantah iki wah sampean menghalangi rahmati Allah. Rahmat Allah wasiat kullasy. Keliru iku Gus teori wah. Ya ribet nganggo teori. Tapi ini kula cerita. Jadi
Saya setiap baca surat Baroah sampai sekarang tuh mesti eling bahasa. Karena ana ayat afawau angka lima adinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina shadaku wa ta'lamal kadzibin. Terus Allah gawe teori, ya lewat izin itu sudah kelihatan Muhammad siapa yang punya komitmen terhadap kamu, pasti tidak pamit, pasti ikut. Dan siapa yang tidak punya komitmen, pasti pamit. Misalnya alasannya memang betul keluarganya sakit, keluarganya mau melahirkan. Nyawa-nyawa mereka dibanding nyawa Rasulullah itu kan tidak banding. Kalau betul keluarganya sedang mau melahirkan pun harus ditinggalkan. Karena tidak ada orang sebanding dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jelas tuh la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min semua sampai samin waladi sampai wanasi ajmain. Dan itu artinya cara pikirannya bahasa hal kiai yang pamit tadi berarti nganggep manggung lebih penting timbang nekani kholi gurune. Mergo manggung 200.000 nekani kholi gurune malah kadang ngurun go sowanan ribet. Jadi nak delok teori niku, siapapun yang enggak datang tuh pasti salah. Orang kok mungkin salah, pasti salah. Kecuali stroke lah niku memang ribet nih. Jadi itu ceritanya bapak, kalau kenang terus. Pas niku karena kebetulan sowane bareng bapak. Bapak tapi posisi masih santri. Orang ini yang sowan tuh kiai. Ngapunten yai terus gini-gini. Siapa basal kita deh. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dan gara-gara ilmu itu juga menjadi pengetahuan bahwa yang sedang teko santai-santai ini jangan kira ini pengangguran semua. Loh justru ini keangkuhan, sing ora teko alasannya udzuru keangkuhan. Apa angkuhnya? Berarti nganggep sing teko wong nganggur. Sampean tersinggung enggak darani teko wong nganggur? Tersinggung kan? Jadi ini pentingnya ilmu. Kedua Kedua, kalau tak cerita sedikit tadi, mukadimah Mbah Mu'ad, pentingnya baca. Dulu saya itu ya umumnya orang, kalau baca ayat kulu wasrobu itu ya kayak biasa lah. Tapi semenjak saya ngaji usul fikih, ngaji tafsir, kekuatan kata kulu wasrobu ini luar biasa. Karena kalau kita maknani kulu, makanlah, minumlah. Mbok ora usah dikongkon lah, wong ya kepengen mangan, kepengen ngombe. Tapi setelah kita mengkaji secara serius, bahwa manusia itu kalau nggak makan tuh mati. Dan untuk bisa hidup harus makan. Maka kata kulu itu kualitasnya adalah pertahankan hidup kamu. Entah kamu katakan mim babi itlaqil ba'di wa iradatil kul atau apa, tapi itu jadi kualitas. Lah khusus untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kalau dahar itu di depan umum. Bahkan Nabi kalau dahar itu di teras. Masyhur itu di luar rumah. Sampai ada orang nakal lewat. Hadzal ladzi yas'umu annahu nabiyyun ya'kulu kama ya'kulul abdu. Ini tuh orang yang ngeklaim dirinya nabi kalau makan kayak budak. Karena nabi kalau makan itu enggak umumnya pria Arab. Memang sengaja gaya abd, gaya budak. Dan Nabi jawabnya rileks. Wa ayu abdin a'badu minni. Siapa budak yang melebihi baiknya saya sebagai budak? Maksud Nabi Abdullah. Tapi setelah saya baca di tafsir yang wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq itu nafyun lil uluhiyah. Jadi Nabi itu sudah trauma karena beliau jadi Nabi setelah Nabi Isa. Nabi Isa karena terlalu baik, terlalu sempurna, maka kebablasan dianggap Tuhan. Sehingga Nabi itu menunjukkan kalau beliau itu tidak Tuhan. Kalau nggak makan ya ketok lemes. Kalau makan ya diperlihatkan orang banyak. Jika Nabi itu bangga ngendikan, saya ini orang paling atqakum wa akhsyakum. Tapi kata Nabi, wa ana uftir, wa ana asum, wa ana uftir. Wa tazawwajun nisa kata Nabi. Saya juga wa ana akumu wa anum. Saya juga qiyamul lail tapi juga tidur wa anamu. Nah ini kalau kita tidak baca beberapa kitab, menganggap Nabi itu kok top Nabi Isa. Karena Nabi Isa itu tirakatnya Masya Allah. Tapi nyatanya kebablasan dianggap sebagai Tuhan. Tapi Nabi Muhammad barokah dahar, barokah sare. Bahkan barokah kadang-kadang secara lahir itu salah. Misalnya Nabi pernah sholat duhur 2 rakaat. Sampai sahabat lebih seneng, wah ini nasa mansuh, mulai besok sholat 2 rakaat. So menang ya, secara camatolek ya so menang guys. Karena ini teorinya pakai nasa. Karena sahabat yang akabiru sahabat punya adab gak negur. Tapi ketika Nabi sudah mau keluar sampai dalam, karena pintu masjid juga pintu dalam, ya Rasulullah aku siroti sholatu amnasita. Ini pertanyaan Dzulyaden. Ini sholat model qashar. Maksudnya qashar di situ itu bentuk sholat sekarang 2 rakaat. Bukan qashar bandingannya jamak karena Nabi tidak musafir saat itu. Apa memang kau lupa? Kata Nabi kullu dzalika lam yakun, itu semua tidak terjadi.
Tapi Nabi akhirnya kembali ke imaman, ke mihrab. Ahakun maqalahu Dzul Yadain. Apa betul tadi yang dikatakan Dzul Yadain? Iya ya Rasulullah, engkau tadi sholat 2 rakaat. Terus Nabi menambahkan 2 rakaat, kemudian salam. Dan setelah itu beliau ngendikan makuntu ansa walakin unas sali as-sunnah. Saya ini tidak lupa tapi ditakdir lupa supaya bikin sunnah. Bahwa lupa ini caranya seperti itu. Begitu juga Nabi secara lahir ditakdir pernah qadha. Andai kan Nabi gak pernah qadha, normalnya sholat qadha itu tidak wajib. Ini anak-anak matolek yang gak qadha itu tak dukung. Normalnya gak qadha itu gak wajib. Karena misalnya sekolah matolek itu jam 7 sampai jam 11, terus kamu bangun tidur jam 2 siang. Sekolah itu kira-kira masih ada enggak? Enggak ada kan? Waktunya sudah habis, momentumnya sudah habis. Kalau subuh punya waktu, normalnya kalau momentum waktu subuh habis ya normalnya habis. Cara cakos ning pondok jam mangan wis entek ya ketinggalan wis ora oleh mangan kan. Nah, andai kan ini kata ahli hadis semua. Andai kan Nabi gak pernah qadha subuh, maka dikira kalau waktunya kelewat sudah tidak wajib. Tapi barokahnya Nabi nate qadha subuh dan banyak santri yang niru qadhanya saja ini. Akhirnya ternyata Nabi itu nyuruh Bilal ya kayak adzan ke jamaah terus Nabi sholat. Nah gara-gara itu terus semuanya ijma bahwa sholat ketika keluar waktu tetap wajib. Padahal momentumnya sudah hilang. Coba misalnya sholat kusuf, kalau sudah injalati samsu ya sudah ada usah sholat kusuf. Semuanya aturannya kan gitu. Sholat yang dadi sababin waktu itu kalau momentumnya hilang kan, kamu tidak boleh gara-gara lupa witir terus nanti witir habis subuh tidak boleh. Momentumnya sudah hilang. Nah, ini yang di apa ya istilahnya, cara istilah qadhiyat itu, Syekh qadhiyat itu, bahkan Nabi itu dikorbankan untuk jadi syariat. Loh lali ku isin, kiai lali wae isin, iki Nabi. Cara sampean ngimami terus lali, kiai kedonyan nih, sholat nganti lali. Lah ini Nabi. Apalagi kiai-kiai selagi latihan daftar wali dari wali Baubet tadi. Itu kan pencitraan, sholat isin, lali ku muruah ya. Lah ini Nabi. Tapi barokahnya itu menjadi makuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu enggak pernah lupa, tapi sama Allah ditakdir lupa supaya nanti jadi apa? Sunnah, jadi aturan bahwa qadha itu tetap wajib. Nah, ketika kita baca Nabi itu yakulut to'ama apa kalau di Quran dibahasakan jamaah, makanya mereka protes. Mali hadar Rasul yakulut to'ama wa yamsi fil aswaq. Saya sampai sekarang tiap minggu itu mesti teng pasar. Tapi ini tidak bisa ditiru. Macam kalau mulai alit seneng teng pasar. Ini gue pelajaran betul. Kadang ono wong pedagang, badi 2.000 senenge ra karuan. Badi 10.000 senenge ra karuan. Kadang kene wis kiai salami templek 200.000 koyo sithik. Rugi lho. Dan kadang-kadang memang kita dapat pelajaran itu dari hal-hal yang kecil. Mulane kula sering cerita tentang bojo kula, aku ngebis ora perkara zuhud, ora perkara waroi. Mau butuh pelajaran. Bahwa ngebis ku ya wis seneng timbang mlaku, ora kok perkara waroi, ora perkara zuhud. Kula mboten nate zuhud, ora pernah waroi. Kula seneng ilmu. Jadi menurut saya itu ilmu itu segala-galanya. Di nak teng pasar ana wong payu 10.000 seneng terus syukur kula kadang isin. Kula niku wis kiai, dianggap kiai top lah kamu. Sing salam templek iku mulai 50.000 sampai 1 juta sampai 2 juta pun kathah. Tapi ape ra syukur pas 50.000 yo isin. Eling bakul pasar mau. Jadi dan itu Rasulullah sampai sepuh itu gitu. Beliau ketika sudah mengalami mafatih semuanya ngemafatih lah sudah mengalami Fathu Mekah. Itu kalau daharu kowe tok suweneng. Karena ya daharu ngenteni lesu banget. Makanya masyhur itu beliau sama raja Mesir dikasih diantaranya dikasih Maria, itu yang diantara yang dikembalikan itu dokter. Kata raja, kenapa engkau disuruh kembali? Muhammad, ya masih jangkar ya dia, karena dia ada Muslim. Muhammad itu enggak pernah sakit. Ini karena utusannya raja yang tidak Islam tapi simpati. Kenapa? Terus Nabi ditanya, kenapa engkau tidak pernah sakit? Kita ini komunitas kaum yang tidak makan kalau enggak lapar, dan kalau sudah makan enggak sampai kenyang. Barokahnya itu Nabi enggak pernah sakit. Sehingga ini cerita-cerita saya tidak tahu detailnya, tapi yang jelas kalau di buku-buku memang Raja Mesir itu, Raja Iskandaria dulu istilahnya, itu tidak Islam ya, tapi saya tidak tahu terusannya, tapi masyhurnya begitu. Terus ketiga ini terakhir, contoh terakhir tentang pentingnya baca. Saya punya kitab Ithaf, sarahnya Ihya. Mbah Mun tuh begitu bangga dengan kitab Ithaf itu. Karena beliau sering cerita sanadnya sampai, karena sanad Mbah Sahal nanti sama.
Dulu Mbah Su'aib juga pernah ngaji di sini di Mbah Murtado dulu. Terus mbahnya Mbah Mun, Mbah Su'aib itu dulu yang ngajinya di sini di Mbah Murtado. Itu beliau cerita kitab Ithaf ini kembali ke Nabi Isa tadi. Karena hadil ummah kata kitab Ithaf, umat ini akan terjaga tidak mengalami kayak yang dialami umatnya Nabi Isa. Gara-gara apa ya? Gara-gara sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau di NU ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kata gara-gara Sayyidina geger. Makanya dulu pernah ada Kiai NU pidato Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ta'ala ini bid'ah karena nambahi yang tidak ada zaman Nabi katanya. Padahal ta'ala maknanya moho luhur. Akhirnya sing sitok gak terima. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saking mangkelnya butuh beda. Ditambahi ta'ala itu gak terima. Ya. Walhasil singkat cerita, kata Sayyid Zabidi. Wa Rasulullah Muhammadun wa in jalla qadru muhtajun ila rahmati ta'ala. Sama si hafal takbirnya. Memang tak hafalkan. Jadi barokahnya sholawat itu betapa cintanya umat kepada Rasulullah, yaitu memintakan sholawatnya Allah wa rahmatuhu wa barakatuh dikasihkan Rasulnya yang bernama Muhammad. Sekaligus hadhi sighah tanfil uluhiyah, dan sighah ini menafikan uluhiyata Muhammad. Maka hadil ummah tidak akan mengalami apa yang dialami umatnya Nabi Isa yang menuhankan Nabi Isa, yaitu Allah pemberi, yaitu kita minta ya Allah saya mohon semohon-mohonnya semua rahmatmu, semua sholawatmu, tahiyat engkau berikan ke kekasih engkau yang bernama Muhammad. Jadi wan nabiyyu wa in jalla qadru muhtajin rahmati. Jadi jelas. Cara aturan main jelas. Allah pemberi, Kanjeng Nabi penerima. Jadi hadis sighahnya sholawat itu sudah ngawal hadil ummah tidak akan mengalami kekeliruan kayak yang dialami Nabi, umatnya Nabi Isa. Jadi selain formal Nabi ngendikan la tutruni kama atrotin nasoro, kamu jangan berlebihan muji saya kayak orang Nasrani muji nabinya sehingga kebablasan Nabi Isa dituhankan. Tapi barokahnya sholawat juga proporsionalnya itu terjaga, yaitu Allah pemberi, Nabi penerima. Sehingga kalau kamu baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, selain bukti mahabbah kamu ke Nabi, sekaligus jelas tauhid kamu itu jelas. Allah yang Tuhan dan selalu la syarikalah. Nabi adalah ahabba khalqihi ilallah. Nah itu kalau kita tidak baca tidak bisa. Nah ramoco ya anut ijazah wong-wong niku. Sholawat 1000 untuk bojo ayu, nak 10.000 iso wayo dan semua ngono-ngono iku. Jadi semua khasiat sing dibakas iku. Khasiat. Kulo nggih melok bingung. Kulo niku maca kitab ya sakake ya ora ro khasiat iku, tapi dukun-dukun kok roh kulo ya bingung. Kadang-kadang niku repot. Wong nek ora maca niku repot. Karena tadi ketika gak maca hubungannya. Mulane kula nate ditangleti tiyang, Gus. Cara wae pandemi iki terus mbok kementerian, mbok pejabat ngundang kiai-kiai kon ndonga cara jenengan sepundi. Ora usah. Ora disangoni tuk ana tiket ketok ra mandi malah izin. Satok ora usah. Dadi nek ra mandi ora ketara, mandi ora ketara kata saya. Karena saya pernah baca ini lagi-lagi ini cerita barokahnya baca. Inna wa ta'ala idha qadha amron amsaka al-sinata awliyahi anid du'a kelayat'u fala yustajabu lahum fayaftadihu. Kelayat'u dari kata yad'una. Jadi Allah kalau sudah memutuskan sesuatu itu adalah para wali itu tidak mau berdoa. Supaya gak berdoa terus gak mandi, kok izin. Jadi artinya tren umumnya kalau Allah bikin idha qadha wa amron mesti amsaka al-sinata awliyahi anid du'a. Delalah ya ora kepengin donga. Yes. Pokoknya delalah, dan ini nak terus ditukokno tiket, disewakno hotel, disangoni 10 juta. Jebule pandemi cek 2 tahun kas. Padahal ya aslinya dongane mandi tapi engko-engko. Cara kiai saya iso khilaf, ya dongane mandi tapi engko-engko. Masing order butuhe saiki masalah ini kan. Nabi Musa donga ngenteni 40 tahun mandi. Lah sing order kan enggak mau. Dadi bar donga Senin paling Selasa didelok perkembangan. Ternyata jawabannya Covid masih apa meningkat. Jadi artinya ngeten lho. Misalnya ditutur kiai-kiai kon donga nggih monggo barokah donga iku butuh pangeran. Syahidun li 50 qori cara istilah Said Abdul Al-Haddad. Tapi ra dijali donga ya alhamdulillah ora mandine ra ketara kal witra wa hada taraka qiyamal lail. Dan itu artinya delok wong turu terus mangkel. Wong kok turu kiai ora tau tahajud, ora tau witir. Tenak sampean maca usul fikih. Makanya kalau seneng bahasa usul fikih, marisi Basibir.
Kula ge pengagum usul fikih. Niku macane ora ngono. Hadza tarokal ma'asiya, taroka delok dangdut, taroka delok ning bar, hadza taroka gosip, taroka ghibah, taroka gawe hoax. Mulane kula sering cerita, muga-muga malaikat maca usul fikih. Dadi nek ana wong turu iki hadza tarokal ma'asiya kullah. Lah tapi nek sing maca wong toreka, wong mursyid, hadza tarokat tahajud, wa tarokal wirda, wa tarokal ahzaba, wa tarokal dalailal khairat. Makanya di usul fikih itu ada perdebatan, mubah itu ada ndak? Banyak ulama yang berpendapat mubah itu enggak ada. Karena tarkul haram itu wajib dan fi'lul mubah berarti tarkul haram. Fi'lul mubah berarti tarkul haram. Masyhur itu di perdebatan usul fikih itu, izmamin mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramin ma. Fayal zamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadzaf. Tidak ada sesuatu yang mubah saat dilakukan kecuali meninggalkan keharaman. Orang diam berarti tidak membunuh, orang tidak ngomong berarti tidak ngerasani orang lain. Wa tarkul haram wajib, fal mubah wajib. Meskipun nanti juga punya akibat, wae blojo sing lanang turu, tarkul wajib. Wa tarkul wajib haram. Berarti fanaumu ya haram. Tapi apapun itu kan terus jadi pinter kita. Mulane kula anggar ngelepas jenazah teng tangga-tangga kula wonge pegawene turu delok TV gitu. Ngene iki bojone jenengan seneng delok TV, ya ono sing mati pas delok TV. Sangkep mawon sae timbang delok dangdutan. Bojone terus seneng nggih. Ngoten Gus. Ya wis ngono ae makome ngono wis pokoke ngono ae. Nah itu kalau kita ndak ngaji usul fikih ndak bisa. Saya dulu ku yo iskal nak Mbah Mun bapak anggere ketemu yo guyon mawon. Ini bareng ngaji usul fikih niku nggih ngerti. Ketika orang lain bisa asik kalau ke tempat-tempat maksiat. Ketika orang lain bisa asik kalau ke tempat-tempat yang enggak bener. Kiai-kiai mau guyon ketemu kancane gejlok-gejlokan. Bakas zaman melarate, zaman sekolah ramunggah, semacam-macam lah ono sing mardut terus. Mesti dadi kiai itu teng daerah-daerah Solo 3 nak cerita lho kowe dhisik sekolah atau munggah kok dadi kiai. Wah, teng mriki mayoritas non muslim Gus. Kulo ngene iki kepinteran. Niku riyen saking kakuatine pengurus wong tuane disurati. Saiki dadi kiai gede. Tom menang ya. Lho kowe wong tuamu disurati kok tenang ae. Tenang Gus, Bapak gak bisa baca. Dadi kok terus saya sudah dadi kiai. Nek ora ketemu wis guyon ya. Nah, tapi ketika seseorang ini guyon, cara usul fikih itu disebut hadza tarokal ma'asiyah. Makanya Dewi Mbah Mun, wong iku kudu delok wasiate Nabi Ibrahim. Itu wasiat yang ketiga, waladzatun fi ghairi muharramin. Orang harus menikmati sesuatu yang asik asal tidak haram. Makanya Mbah Mun anu santri tirakat itu ora usah tirakat, sementing gak maksiat. Jadi santri-santri, aduh, maksiat Mbah, tapi tirakatlah Mbah, tapi oleh maksiat. Ternyata ndak maksiat itu berat. Dan carane nglalekno nggih wau. Ana dangdutan kan delok ora, barokah turu tangi wis dangdutane bar. Terus kula suwun niki kula nggih boten wani guru jenengan wong kula niki kalah sepuh ta niki cerita monggo lah. Baca, salah lagi baca. Jika nanti kualitas Quran kados kulu wasyrobu, seorang Rasulullah mau disifati wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Lho sampean kiai disifati ngono isin. Pak Yai iku penggaweane mangan kadang-kadang ning pasar wisen. Lah ini seorang mursalin, orang yang terhormat. Quran kadang nyifati mursalin itu siapa? Orang-orang sing yakuluna ta'ama wa yamsuna. Itu kan kalau kita tidak baca pasti tidak tahu kualitas itu. Tapi kalau kita baca itu sebagai kiat nafyur rububiyah wa isbatul nafyul uluhiyah wa isbatul ubudiyah. Bahwa Pak, ini rasul-rasul ini setelah tragedi Isa dituhankan. Maka salah satu melawan itu adalah kalau dahar di depan umum, kalau ke pasar ya di depan umum. Dengan demikian ada nafyur rububiyah. Nah tapi kalau kita baca itu terus ngerti, wah ayat ini luar biasa. Sehingga para kiai yang ketok dahar di depan umum, ketok guyon, ini luar biasa. Karena barokahnya itu terus masyarakat berani takok, berani komunikasi. Riyen Nabi itu kalau menghilangkan haibahnya, nanti wong takok itu urusan ranjang. Masyhur itu kan, Ja'at imra'atu Rifa'ah al-Quradi ila Rasulillah. Terus cerita, ya Rasulullah inna Rifa'ah tolakoni fabatta tolaki. Terus saya nikah sama Abdurrahman bin Zabir. Pokoknya kata ahli hadis di nama itu namanya Zabir bukan Zubair. Terus gimana? Aturidina antarji ila Rifa'ah? Iya ya Rasulullah. Kenapa?
Abdurrahman bin Zabir wa inna ma ma'hum mislahi batis saub. Barang itu kiwir-kiwir. Iku yo wani. Maksudnya iki cerita. Dadi baru kayak kiai rada uraan ngono, ya wong wani takok. Mulane kula riyen akrab kalian Mbak Nafen nggih penting merokokan. Kowe aja nyalahno aku rokok lho, Hak. Justru nek rokok iku haram sing salah kowe ora aku jare. Kula kan bener rokok. Lah kok saged, Mbak? Lah iya nek haram ya dobong haram kok dibarno. Aku cek eling kok. Kowe iku darani rokok haram kok gak rokok jare. Dan mergo nek rokok iku haram ya diobong. Aku wah menangi ali ini. Niki wonten Mbah Muat seksine Mbah Muat dawuh nak haram ya dikurangi. Nek kira rokok berarti jumlah rokok 10 tetap 10. Tapi nak mbok rokok kan kurang. Berarti sing rokok ngurangi haram. Jadi umpama rokok itu haram lah, itu bener sing rokok jar. Aduh. Lho niku ki barokah gara-gara kiai sing rodok-rodok saenake cara zahir, tapi masyarakat bisa komunikasi. Kulo sering guyon, barokah guyon kulo sering di ketemu tiyang teng pasar, Gus badhe sowan ra usah. Piye apa takok Gus, anak kula niku metu darah kok ngluwahi ngeten-ngeten. Wis anak mekhet wis pokoke khetno 6 dina tapi 7 dina luwihane iku istikhadah. Ra usah sowan gak usah wis cukup. Dadi barokah rodok-rodok uraan itu ya penting. Imam Bukhari itu termasuk ngeritik Imam Malik meskipun tidak seangkatan, termasuk Imam Malik tuh kalau ngendikan ilmu tuh mandi dulu, minyakan, terus tabakhur, pokoknya sangat menghormati ilmu Imam Malik. Tapi resiko dari itu orang sowan tuh rapati wani. Tapi itu juga ditulis min fadhaili Malik karena beliau kalau ngendikan hadis mandi dulu terus pokoknya luar biasa. Itu wali aneh Imam Bukhari. Imam Bukhari itu punya bab di kitab Bukhari namanya Kitabul Futya fit Thoriq. Bab memberi fatwa di jalan. Niku sing ditiru Mbah Zubair. Mbah nak cerita kula, babar yo saenake. Wis kok kowe wis bener saenake. Babar saenake. Kadang ning dalan dijegat Mbah mengke bakdo kundangan teng niku mampir gen kula yo. Tiga gampang ya sama Mbah Zubair. Rasulullah itu pernah badhe haji. Di perjalanan piyambake pas goncekno Fadl bin Abbas. Niku jaat imro'atun min khos'am. Lah Fadl jenenge cah nom rawang ayu ya delok. Jadi mboten cah matolek tok mulai riyen wis rawang ayu delok. Masyhur ambek Nabi terus diwajahi ya disingkurno lah. Ke delok imro'atun min khos'am. Dan itu yang langsung takok. Ya Rasulullah, inna faridatawa ala ibadi adrokat abi syekhon kabiron wala istati wa yasbuta ala rakhilah afa akhudju anhu. Ketika fardu haji sudah datang, bapak kula pun sepuh, mboten saged haji. Mun sepuh sangat. Napa saged kula hajikan? Jawab Nabi hujji anhu, ya sudah kamu hajikan. Ara'aiti law kana ala abiki denun faqadaitihi. Andai kan bapak kamu punya utang ke kamu sahur, apakah itu cukup? Cukup ya Rasulullah, ya seperti itu. Fadenu wa ahaqqu bil qada. Barokahnya itu terus ada haji makdub. Intinya Imam Bukhari kata sare-sare itu rodok nyindir Imam Malik. Ngapain takok kok sowan bareng? Nabi ku ditakoki wong ya pas ning dalan. Jadi monggo mawon sing khusuk nggih monggo ben ilmu iku wibawa. Nak sing boten khusuk nggih monggo pancen sedurunge ora khusuk. Lah sing khusuk nggih monggo nak menawa ben rapati ana wong takok dadi ra perlu mutolaah meneh. Dadi kadang-kadang mboten sik bener. Kalau dia kanca khusuk tak takon apa khusuk? Wah, aku lari ke dalan wong takok ilmu ku ora cukup Gus. Niki mboten nyindir cerita. Tapi intinya itu semua pilihan itu monggo lah, asal kabeh itu demi tarbiyati umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari punya Kitabul Futya fit Thoriq. Kata tadi imro'atun min khos'am takok Nabi Yunus pas Nabi itu dicegat. Pas tindakan itu dicegat. Ya Rasulullah, mergo dekne ku nangis. Waduh, Kanjeng Nabi haji koyo ngono nyenengno kok bapakku ora melok. Parani Nabi pas perjalanan haji. Sakjane bapak kula nggih kepengin haji, tapi niki pun sepuh la butuh ala rakhilah. Mboten sowan. Nah, kula bolak-balik teng bis ditakoki hukum, teng pasar pandangan ditakoki, kadang dolanan benak kula ditakoki. Lah kula sebagian ngoten-ngoten niku wis sing wibawa nggih monggo. Karena ilmu itu juga harus dijaga. Terus kaya Imam Malik niku wah stop tenan Imam Malik wis wis nak ngendikan ilmu wadus stop wae Imam Malik. Kula wis setuju ngoten. Kadang wong yo nglamak tenan ya. Ketemu kiai ning dalan, "Ih kok ning nggonku yo liwat." Tapi nek critane Mbah Mun Mbah Zubair niku biasa, yo ora tersinggung. Jadi kiai nggih macam-macam. Lah ini barokahnya baca ini kalau cerita, barokahnya baca kita bisa maklumi kiai yang pakai madzhirul jalal.
Karena Allah piyambak kadang dengan madzahirul jalal semua enggak ada yang berani. Tapi kadang Allah piyambak dengan madzahirul jamal sehingga semua orang berani. Pengiran dibantah nggih biasa. Gara-gara pakai madzahirul jamal. Jadi ketika Allah pakai madzahirul jamal itu banyak yang berani bantah. Masyhur tuh malaikat juga bantah. Atas alufia mayusidu fiha wasfikut dima. Nabi Ibrahim dia nanti bantah pengiran, tapi bantah saya karena madzahirul jamal. Manja, cara Jawa manja. Israel ketika datang ke Ibrahim, saya disuruh mencabut nyawa jenengan. Keliru kayakku. Aku diutus pengiran tenan, takokno pengiran. Aro'aita habiban yumitu habibah. Aku kekasih pengiran dipateni model apa? Masa orang yang gak keliru. Ya bantah. Karena pas itu yang muncul madzahirul jamal ini cara teori tasawuf. Ya wow bener Mbah Muat baru kayak moco. Kula piyambak ya ora pati roh tapi soalnya moco. Akhirnya Israel matur, ya Allah ini logikanya gini. Aro'aita habiban yumitu habibah. Jawab Allah nggih santai. Pangeran ya pol pinter. Ibrahim kandhani. Aro'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Terus akhirnya malaikat ngeten jare pangeran ngeten. Aro'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Naam faidan yes, oke nang ngono. Jadi apa ya? Ya lagi-lagi barokahnya baca. Jadi Allah kalau dengan madzahirul jamal itu ya do takok nggih wani. Masyhur Nabi Musa nak dijazai pangeran niku nggih protes. Amalan napa Gusti paling top? Qul la ilaha illallah. Maksud kula sing khusus wah ger wong saged. Yo bantah. Isra Mi'raj itu barokah madzahirul jamal Nabi Musa ya wani. Irji ila rabbik fas'alhu takhfif. Mergo yang muncul madzahirul jamal. Tapi nanti di mahsyar itu Allah pakai madzahirul jalal. Wis wong rawani kabeh. Sampai nabi kabeh sing kekasih kon mikir wong liya ora gelem. Nafsi. Nah, Rasulullah juga kadang pakai madzahirul jamal. Ya sesuai kelasnya ya karena nabi makhluk nggih, pakai kelas makhluknya. Sahabat iki wani gojlok nabi. Nggih kadang-kadang nggih nabi nggih dibodohi. Masyhur jenenge Nuaiman senengane ana pedagang keliling njaluk. Ini Rasulullah sing ngersakno dahar bareng-bareng. Nabi nyongkone nggih ditraktir. Bareng bar. Lah niki sing bayar sapa? Nggih jenengan. Jadi dulu sahabat nggih masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu sering ngakali Nabi. Teng dalem Assalamualaikum mboten dijawab. Padahal piyambake teng pinggir pintu. Bareng Nabi mun kondur karena sudah salam 3 kali. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Lu ke mau ning omah teng omah. Lah kenapa ora mbok jawabi? Tak jawab dengan salam pisan. Lah nek tak jawabi ping 3. Padahal artinya untung ping 3 timbang tok salame jenengan ping pisan. Nabi lho iki sayyidul awalin wal akhirin. Dadi dekne yang pinggir pintu jawab Waalaikumsalam lon Nabi kan. Akhirnya dia ya Allah matur nuwun Nabi telah salam saya 3 kali. Pas itu pakai madzahirul jamal. Tapi ketika Nabi pakai madzahirul jalal, ya sesuai kelasnya tadi. Ka'anna ala ru'usihim at-tayra, semuanya diam. Seakan-akan di kepalanya ada burung saking rawani delok Kanjeng Nabi. Makanya ada sahabat ditakoki, "Kaifa wajhu Rasulillah?" Ini nangis. Sebagian sahabat ditanya, "Kenapa? Saya itu kumpul Nabi puluhan tahun, tapi saya tidak pernah melihat, enggak berani melihat wajahnya Nabi. Maka saya maaf kalau tidak bisa nyifati wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Saking delalah nasibnya sahabat ini pas ketemu Nabi itu auranya madzahirul jalal terus, keagungan terus. Jadi macam-macam monggo mawon nah sekarang alumni Matolek ngiyai gaya madzahirul jamal nggih monggo sing radi-radi uraan niku. Nak sing radi-radi khusyuk nggih pakai madzahirul jalal, nak sing ra jelas ya kombinasi nggih monggo. Kuwadang ya khusyuk, mergo pertanyaane angel ben wong rawani takok. Nah, ketoke pertanyaane gampang ya sing longgar. Bendarane pinter mergo iso jawab. Mulane kowe ning donya kaya apa ruwete rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubalek, ora butuh kiai, ora butuh sapa-sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran iku ora butuh. Nek iso Allah ngersakno ya wis selesai. Saharatu Fir'aun ora tau ngaji jalal. Tapi iso nentokno di sing bener di sing salah. Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan KB dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung jadi negara Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawe Mbah Mun balikne kenangan guru. Jadi nak cara Quran iku ora ana khondak. Maksudnya ora tahu.
Sing diketokno Allah tetep hubungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek pangeran. Fa arsalna alim riha wa junudal. Mbok kaya apa tareh nulis tope Salman Al Farisi ning tareh, tetep apa gak trimo nak lakone gak Kanjeng Nabi jare Mbah Mun. Ono Mbah Mun. Iku sing unik saka Mbah Mun. Kabeh nyeritakno kan perang Tok mergo Khandaq jare ngono ora. Pangeran gak trimo jare gak trimo iku nak kekasih gak lakon. Lah aku ya rada bantah, tapi kan tetep lakon kedua. Ya nak kedua ketiga ra apa-apa. Pokoke aja nomor 1. Cocok. Ya padha kula gojol mubalek apa ya ora trimo nak ulama sak ngisore. Mubalek maksudnya. Tetep pangeran ra trimo. Maksudnya ngene lho, pangeran ra trimo nak mubalek luwih sugih timbang ulama. Setuju. Cara golek bojo lah, tetep gak trimo nak mubalek luwih gampang yo. Tetep gak trimo. Yo go iling-iling, kan iki mau kulaan gratis. Ulama sing sinau, sing munajat, sing macam-macam. Iku Quran. Jadi pangeran mau nyeritakno, ya iku tenang. Semua sejarah sepakat. Andai kan hanya ada Khandaq, Nabi tetap bisa diembargo secara politik. Tetap kalah di baro kelaparan gak ono gamane diembargo. Kabeh sejarah sepakat ketika Abu Sufyan mulai mergo ono angin ribet. Ya fa arsalna alim riha wa junudal lam tara. Iku pangeran. Ane hubungan be Allah iku sing bener wong sing ra mikir, tapi nak kowe wali. Nah ora ya tok mikir. Kalian nak sak titik utikete sakmene kok sak titik. Iku ya hubungane makome makom mikir. Iku cek makome Salman Al-Farisi. Nah, ulama wis warasatul anbiya. Wes tengok-tengok gak usah mikir wong dunya wae pangeran kok pikir. Lah aku sering lho ana wong luar Jawa rene, mau kepengin salam tempel Mbak. Kowe ora ngarah. Kudu kowe sing rono terus. Kon ngomong-ngomong kon ngalor. Gak ngono makome beda. Beda banget. Mboten kula mboten cerita sapa ngerti bedane warasatul anbiya mbek rapati. Nafsu mboten mikir. Wong perang Badar kaya ngono, sahabat ora ono sing gelem dijak perang Badar. Ora ono sing gelem ya. Mergo gak masuk akal. Wong kafir 3000, 1000 luwih lata lengkap Badar iku wong piro? 313 ya, 300 lah kamane ngomong 300. Isih gak ada senjata. Gentenan. Wong sahabat itu cara Jawa wis cangkeme elek, pas iku wis ngendikan wis ora bener. Bareng Nabi ku lucu, bareng perang ora masuk akal, tapi aku dikongkon pangeran perang. Lha terus piye gak masuk akal mesti kalah. La akhrujanna walau waqti. Ki nek ora gelem ya aku mangkat dhewe. Lha iku mangkat iki ya ora nggo apa-apa, Mas. Dadi Nabi ku syaratnya nyerah mikir, aku kon perang ya perang. Senajan to kowe ora gelem aku ya mangkat dhewean. Lho ampun ya Nabi, kula yo belok. Lha bareng melok sahabat sing rasional iki cerita. Kowe oleh ra setuju. Tapi kafir ora setuju. Buatan mereka iki Quran, buatan kitab, buatan. Sahabat sing rasional itu, kalau tak mulai riyen mendejaran, kalau tak mulai riyen pedang. Oh, jare pangeran sing mulai melok, sing ketemu aku saiki, rasa mulai jare-jare. Sing langsungan. Mulai lah ora oleh jupuk jaran, ora jare pangeran kon langsungan. Melok gak apa-apa. Tapi ora ono sing rokokan, Mas, juga ono cerita. Model satsep melok ya model satsep lu bareng melok sing tak critakno yo rada elek cara cangkem wis rada elek ditakoki wong kok pening dia mati ya mergo dadi lucu sale Gus Afif tuh tak pening dia mati mergo ora masuk akal mulane diredaksikan Quran ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang durun wis mati wis jelas. Kalau ketemu kancane pengen dia mati. Lah kok ana kancane ketemu melok to ora melok apa? Melok mati. Lah Kanjeng Nabi cara Nabi ku yo gelo. Piye wong aku ku percaya mbek pangeran kok kabeh muni ape apa? Mati. Wong mergo ora masuk akal lho ora imbang. Tak peneng ndi? Ora cara nuruti gelo ora. Gelo. Kayak misalnya ke mondok ape ndi? Ape golek kere ngono kan kemana? Wong ra ijazah ora apa kok gelem iku kan. Wis Mas Pak. Barang mangkat itu dibedheki mbek pangeran. Kowe nglawan Iru Quraisy perang enteng ambek ngalam. Jadi sahabat yo milih sing enteng. Dia pengen ojo lho, sing abot. Gak usah senjata lah. Barang perang tenan pangeran ternyata alasannya lucu.
Nak kowe duwe pasukan, alatem lengkap. Menang jari mergo kelengkapan. Alah, wong aku pengen ketok nak pangeran, tanpa iku kabeh. Ya repot. Pangeran ku yo kadang yo cara Jawane ku yo rada egois. Wong aku kepengin ngetokno nak aku pangeran kok ana alat-alatan. Lah ya ulama ya kepengin ngetokno nak tawakale mandi yo rezeki ben moro. Aja mbok latih. Ya aja jerak-jerak nek mau cerita ulama sing iso mbuktekno nasibe. Nek sing ora makome ya aja jajal. Lah ke jajal lah mau undangan. Wes. Jajal gak gelem apa? Pere terus piye kira-kira? Pulang kampung. Wes tenan. Perang kalah tenan. Banjir rades. Nabi jeneng niku, Nabi Gus ra ono wong para pengiran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenan perang kalah banjir ora imbang. Wong pedang nang gentenan, perang. Suruh perang Badar wis kacau tenan wis. Wis, perang wis karuan kalah. Iku terus Nabi ngetokno para Gusti, jenengan sing ngutus perangi gak rasional, perangi gak rasional. Mereka ini orang-orang yang tahu kalau engkau itu pangeran. Monggo nak kepengen jenengan ra pangeran. Intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Yang tahu kalau engkau Tuhan itu hanya kelompok ini. Kalau ini mati semua, enggak ada yang tahu kalau engkau ini Tuhan. Pangeran terus menang terus wasukan terus do tuweko. Mulane bar donga masyhur Nabi senyum. Tak Abu Bakar, kenapa engkau senyum? Saya tahu malaikat dari langit saat ini sedang ngewangi. Menang. Bareng menang kunane kuno wong kere ora wis menang yo lali. Iku kunane kuno, wis kuno. Sanate bareng menang duku muluh sahabat Abdur. Swara Jawa ngrasa jaduk. Wis ngrasa maca Nasor wis maca. Konangane yo barokah Said Abbas, pamane Nabi. Wareng donjuk bagian Mas, bagian saham jare saiki. Kulo sing nangkep iki jare Said Abbas. Ora iki sing nangkep aku iku wonge putih ora ireng ngene. Mulai dilurusno. Bareng sahabat do GR mengalahkan pasukan kafir, pangeran digoj lagu falam taqtuluhum walakinna waha qatalahum. Amma romaita idromaita walakinna waha. Jadi ora ana perang sing Allah ngetokno pangeran tanpa sebab, tanpa asbab kaya perang Badar. Ini disebut yaumal taqal jam'an, perang Furqan. Dia sebut apa? Yaumal Furqan, yaumal taqal jam. Mergo ora ana kekuatan logika, ora ana kekuatan senjata, ora ana kekuatan apapun. Pangeran ya. Lah ulama itu kepengin niru Nabi. Ngetokno nak pangeran tetep. Ora perlu rezeki nak jatah mbok goleki ngalon gitu. Terus nentokno kudu 3 titik, balekno tiket bareng ora ana. Iku rezekine makom asbab. Ya mau cerita, kowe tersinggung ya monggo tapi ya ora usah nah tapi nek makom tajrid iku wis ra ngono kabeh. Tapi aja nak ra kelase aja. Mulane ayat iki wis wa id ya'idukum wa ihdatta annaha lakum. Terus sahabat digojlok pengen wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Dan kamu ingin musuh itu yang lembek. Anna ghaira dzati syauka, musuh yang enggak kuat itu kamu hadapi. Terus wa yuridu wa yuhiqal haqqa bi kalimat. Tapi Allah ingin menunjukkan kalau saya ini Tuhan bisa mengalahkan wong kafir tanpa peralatan. Iku sing ditiru ulama-ulama. Mulane kowe ning donya kaya apa ruwete rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubalek, ora butuh kiai, ora butuh sapa-sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran iku ora butuh. Nek Allah ngersakno ya wis selesai. Saharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalal. Tapi iso nentokno di sing bener di sing salah. Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung dadi negara Islam. Iku ya ora tau dipidatoni Toha. Ya ora tau nekani pengajian. Nah, pangeran ngersakno iku. Delala orang-orang sana itu duwe adat, Mas. Di bunker duwe adat, anak-anaknya tetap bilang tauhid. Ketika di cengkraman Uni Soviet, semua keluarga tetap mempertahankan tauhid. Tapi mereka tidak berani ngetokno tauhid. Bareng Uni Soviet persemakmuran, joget itu aslinya kabeh. Iku tanpa mubalak, tanpa pengajian, tanpa syiar.
Karena agama iki pasrahno pangeran, aja pasrahno mubal. Iku sangat ndelok pasrahno pangeran. Yang balik itu penting gue siar itu terjemahannya rame-rame. Bahasa Arabe gue gue siar kan terjemahannya itu rame-rame pengrame nih. Rame-rame. Tapi rame itu penting ya, tenang ya. Siar itu ya penting. Tapi penting sing pokok. Tetap penting sing pokok. Bisa layangan sing ketok layangane. Jajal pedot nang isor. Benange lho pedot. Jajal toha pidato. Ulamae pateni gak untuk sumber ilmu, yakin. Kayak sing muncul layangane tapi asal usule tetep sing ngendhalekno ning isor. Aku wis kiai rasa mbok warai ngono. Nyiro. Tapi nak layangane sing pedot, benangi cek gampang gawe nek. Jadi wa yuhiqqu wa ayyuhiqqal haqqan wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqan. Dadi wong kudu ngaji ben ngerti. Kadang agama iku sangka barang sing cara zahir iku salah. Nek pangeran sing ngersakno gampang wae. Ana wong kedonyan golek donya ning Korea apa ning Jepang. Ning omah musuhi kiai, bareng ning luar negeri kok malah seneng. Iya, ya terus ngurip-ngurip Islam. Ana wong di Islam balik ora kena. Lho bareng pacaran gelem aja Islam. Mergo gelem nikah nak Islam. Kiai ra kadang ora iso ngislamno wong kok. Pacaran nak barang salah, tapi nak pangeran sing ngresakno. Yes, pangeran rasa mbok terangno, ya aja halal lho, wis pokoke ngomong ngono ya aja halal lho, ya aja pangeran ya aja terangno. Lho saiki piye kir? Saharatu Fir'aun hubungane mbek Nabi Musa ra ape tukaran. Sing sowan nggo gula lho ora mesti entuk hidayah. Lah iki tukaran tantang-tantangan malah dadi sebabe iman. Ini pangeran. Cara cerita kewalian sing terkenal. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang ora sowan nggo gula salam templek iku ora. Kenale perkara malak wae. Pasar temen basamu. Tapi dadi sebabe Islam, iman. Ora sowan api-apian nggo jalalan iki kok. Tapi dadi dalane. Lane pangeran rasa mbok warai. Islam kudu ana pidato, panggunge kudu apik ngregani ilmu, mbok sak muni-muni. Sound sistemnya kudu apik ngregani ilmu, ora usah ngomong kok. Wis biasa wae. Ya ben kayak ngaji. Aku cek eling betul dawe Bang. Pangeran gak trimo nek nabi niku gak lakon. Kontak-kontak ae jadi maksud itu. Kontak nomor loro apa? Tetep sing akhirnya wong kafir mulai fa arsalna alim rihaw wa junudal lam taro. Tenang. Ini dijelasno sharih di Quran falam taqtuluhum walakinna waha qatala. Mulai akhirnya itu sahabat lucu, sahabat yang menungso bareng bar kumpul luhur ngerasa jihad. Baru terus do cerita, nggih Nabi. Kalau nate badhe baca orang kena pedangku kok gasis gluduk kalau akhirnya do cerita dhewe-dhewe. Tapi ya bar konangan wae sedurunge ya ora. Do cerita dhewe, nggih kula badhe ngene. Akhirnya do cerita iku sing falam taqtuluhum walakinna wa qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinna terus waliyu briyal mu'minina minhu balaan hasan. Ya balaan hasanah mau. Orang nggo apa-apa wani perang tak mending dipe mati. Dari pangeran ya wis guyu ngono to. Iya, nyatane cara zahir mesti matine. Lane ka annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan mereka digiring menuju kematian wahum yang durun cara terjemahan bebas dan mereka yakin betul wahum yang durun roh tenan. Pe matek. Topak takok. Ora ape entuk dhuwit koyo toha iku ora ape matek. Nah, aku ape urip nek iki ya. Ning ndi ya ape urip. Urip. Apa meneh tok Batam ala urip kok. Mulane koyo ngono pangeran hubungane mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi ku napa cara Abu Bakar iku dak hubainahu wa baina habib. Jadi nomor tau dikandani Abu Bakar dak sehat. Iya aku ya cek. Lima ada tuh tidania. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Jadi tak mangkel tapi mangkel hiro. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Siapa Nabi? Ana Rasulullah. Wala yudai anillah abadan.
Aku Rasulullah aman. Aku Rasulullah aman. Lah iku keramati Abu Bakar termasuk la yuhti akharfun min akhrufin nabi. Ketika Umar takok, jawabe Nabi kon mangkel, tapi bantah rapati wani, tapi wis lega, wis bar takok lega. Abu Bakar baleni. Ya mau gamire mau digenti gaib, Mas. Iku lho, alisa bi rasul, iku cek nabi. Maksud iku kanjeng Nabi. Abu Bakar tidak bala iya iso cek nabi. Alisa huwa al-haqi ya isi al-haq. Paling mau suwo. Ya huwa Rasulullah wala yudayyahu wa abadan. Iku Umar wis kaget. Apa do? Huwa Rasulullah wala yudayyahu wa abadan. Mulane termasuk keramat Abu Bakar cara ahlul ilmi itu dia memilih kalimat, ditekdir melafadzkan kalimat yang satu huruf pun enggak ada yang beda dari kalimat Rasulullah. Itu pas peristiwa Sulh Hudaybiyah. Mana Umar ngger konsengan Abu Bakar yang provokasi, gue sudah di khalifah, aku gak level itu, gak ada kebaikan apapun, sing aku kepengen nyalip Abu Bakar kecuali aku wes keselip, gak tau menang aku, pokoknya di ABD ini ora tau menang. Ya lanjut, ya wes, tenang, Nabi ya santai mas, wah apa ya dos, mulai tenang Nabi, ya mau dalilnya, anak Rasulullah, walayu dalam, gue kutukan ini ngono. Ono kiai pidato bareng. Mestine ulama sing warasatul anbiya, ana warisur rasul. Kena doan. Nah aku wis wani banget, ra cuma wani banget, wis yakin wis mbek pangeran. Ana Rasulullah wala yudhi adalah abadan. Tapi Nabi, nah ini kembali ke akal. Tapi Nabi tetap Nabi. Beliau ditakdir ngalami basyariah, Nah basyariah Nabi pesen ini, wes perjanjian apa yang ngrugekno aku ora apa, tapi aku njaluk sifat. Wong oleh diskusi Islam. Ini sing dalile Mbah Mun, dalile kula. Islam itu akan menang jika dikaji secara ilmiah. Nabi mau pesen sitok. Wes pelaturan apa ora apa, tapi aku sitok. Orang boleh mendiskusikan Islam. Dulu tuh takut betul, enggak dilarang pancen. Lah pikirannya tokoh-tokoh kafir diskusi ya kok cangkem luweh ngono. Ya ora apa-apa. Diskusi wae. Wes buar didiskusekno Mas. Ning Darunat wa ning cangkruk cara saiki ning gerdu ning perapatan. Gak janjane Muhammad Abu Jahal iku bener ya bener Muhammad. Iku kowe mulai cilik kan yo tahu Muhammad bodoh niku. Wonge yo apik atau bodoh ni ra apa-apa kaya Abu Jahal. Ngenangan yo. Kita lain. Wes, iku unggule mergo ana diskusi L. Iki wong-wong ora seneng L. Delok raine kiai ibadah. Nyangoni kiai ibadah. Ngaji dul karo ibadah ngaji. Iku nomor 2 mbah 13 apa iku. Urutane iku ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra iku ngaji. Delok rai tok ora ngaji. Malah roh ra gantengen. Ya kalau orang ngaji malah ngerti jebul iki kiai ku ra ganteng malah. Tok bento. Keseng tok. Tapi nak ngaji kan enak. Kenal pangeran. Lan kula nus ngitmai ilmu nganti mati. Lan kula nus setuju istilah Sunan Kudus wali ilmu setuju. Cocok lho. Mergo mbok buyut mbok piye cocok lho wali ilmu cocok. Nah sira bakat aja meksa. Ora ngangkat, ora kerabat ora ngangkat. Tadi bareng diskusi, mulane cara Imam Zuhri. Falam yukallam ahadun bil Islam yaqilu syai'an ila dakhala. Ketika diskusi Islam ya mesti janjane bener gitu Muhammad Abu Jahal Abu Lahab. Cari ngomong, ya bener Muhammad. Apa tuh mulai cilik ora tuh bodoh nih. Wong iku ya menarik, semalah do cocokan. Kita titip apa? Yo nak titip dhuwit ning Muhammad. Iki mergo apa? Ya malon sesuai terus sing Islam wae. Akhirnya ora usah dilarang terus do kepen ngrubah pelaturan iku. Karo dene Muhammad mbok larang lha apa ketika dia mulia, kita juga ikut mulia, itu kan marga kita, bangsa kita. Wes akhirnya wara'atan nas yadkhuluna fi dinillahi afaja. Dan mereka semuanya hasil diskusi. Menang guys. Barokah diskusi ilmiah dihidupkan. Ini kerasa khawatir nak ono ning Kanada Islamic Studies di mana-mana ada Islam dianggap hukum sosial kemudian didiskusikan, ini rasa khawatir.
asal Islam itu dikaji dengan ilmu itu nggak ada. Contoh fisik mas ya, kados Ka'bah. Ka'bah disebut suratul ardi, puseri bumi, pusar kok tengah. Setelah diteliti memang medan paling nihil magnetis itu ya di Ka'bah. Berarti kan benar-benar tengah. Medan yang paling terbebas yang apa? Magnetis. Tarikan magnet utara selatan. Mau dikuji apa lagi? Teori Allah satu malah gampang enggak ada angka dimulai dari 3, dari 4 angka mesti dimulai dari 1 dan kita berkonsep alam ini dimulai dari 1 al-ahadus. Ya bareng agama digawa kiai maklar, kiai macem-macem. Lah iku sing mulai masalah kan kiai ne ora agama ne kan. Kiai ini kan sing masalah. Iku biasa nak ono. Nak oknum di semua model ya ono. Polisi salah ya ono, kiai salah ya ono, apa ya ono. Biasa wae nek oknum iku gunane ku dong ya ben ngaji di yes wae aku kena go pidato sing gampang-gampang mau ngangel-angel ora usah. Jadi masalah Salman Al Farisi di bab fikih itu diperdebatkan ulama. Ana sing nafsiri Nabi gak seneng repot. Jadi orang ngekrori kurun dadi abdun, orang ngekrori merdeka dadi budak, tapi Nabi ku mau repot, mergo panjang, nak dirunut itu panjang, padahal bute Nabi Salmane nang gampung sahabat, wis dituku wae lah binang bar, gak perlu ngrunut masalah. Kalau dirunut kan ora usah tuku aja nih, memang dari awal gak budak loh. Masalahnya kan Nabi mikirnya kan mesti sitok. Wong Yahudi untuk Salman ya kok tuku, ini problemnya kan cerita terbaru, wong Yahudi untuk Salman kok, ya wis joli wae lah, ora usah di ngono. Ya wis saiki nyatane kaya iki manfaati Islam kan nerangno Islam. Ya wis sangoni wis nyatane yo. Nyatane yo nerangno Islam. Wis. Ya dia cek sedekah cek santunan wis ana. Sakarepe penting to lah. Nggih. Jadi wis clear ya. Cok pinter deh. Asfaktum ono to kuwatir sira kabeh bitahqiqil hamzah dan asfaktum wa ibdalisani ati alifan asfaktum batas dia asfaktum idkhali alifin lan wadon alif binal misalan dan hamzah sing ditasil wal ukhra pokoke nek ada tasilu kados ke Jawa pokoke hamzah mirip ha kaya a jamian dadi apa ha jamian iku jenenge apa tasil terus sambung praktek nang biasane ra iso wa tarkilan gale tol itu kese kuwatir sira kabeh min antuk ono kiai nek susah orang kok ora iso wis biasa ra iso tenang wis biasa apa gale bapak ono melarat Mas kepen sugih ditakoki bapak jenengan melarat pun suwi mulai bapak kula mbah kula wis biasa kok kaget wis tenan Mas bareng sugih kang sedilok melarat lho oleh kulino melarat to sugih sedilok yo kira iso mergo kulinamu ambek melarat bareng sugih lha sedilok Mas ditilik nek bapak lho kok melarat menawi kula bener jenengan jebule ra kulino lha melarat mulai bae bapake dekne kok cek kaget antuk kodimu yang to ngajokno sira kabeh dhisikno sira kabeh ten najid wakum sedurunge konsultasi sira kabeh atau bebisan sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah li fakren krana fakir fa idlam tafalu an kan orang lakoni sira kabeh sedekah ing sedekah wa ta iki hebate pangeran ketika Anda tidak bisa melakukan sedekah Allah nggih jumlah muqtaridah wa ta bawa alaikum lan maringi tobat sapa wa alaikum rojaat sing mencabut sapa wa bikum ing sira kabeh anhal sange keharusan sedekah faqimus shalat wa atus. Jadi pangeran cek apiane ketika kowe ra iso sedekah ra iso ngeki hadiah nabi sa salatem tu tata zakatem tata wa ati wa rasul. Jadi pangeran cek api. Pangeran sange apike barang keliru sekarwan keliru sahabat kon sedekah ku rodok keberatan. Barang rodok keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora usah wis rapopo. Kena wani dadi timbal. Ya nak keberatan yang ngene aku rapopo. Kabeh raine aku. Yo pangeran, kan ben bu swarga anut pangeran takhallaku bi akhlaqillah wa takhallaku. Pangeran yo ketika ra sahabat keberatan sedekah. Ya wis rapopo. Wa tabawa alim. Mulane wong maca Quran iku tambah seneng. Jajal kowe. Kan ada sasaran sampai aku pidato yo, apa-apa ora.
Kayak sapa kan? Oh, langsung tuh dinti, kualat. Mbah. Untung ini kira diamanati nggawa Islam. Ngrameni Islam tok. Fatabalan abati sapa walikum raja abialikum faqim mongko lakoni sira kabeh as-shalatu atu ati wa rasul. Aidumu. Sing langgengno sira kabeh ala dalika ala iqamati shalat wa ita zakat. Wallahu ta'ala khabirun dat sing pirsa bima kana poe tak maluna kang lakoni sira kabeh. Alam tarono tarani ngali sira tang juru tegese ngali sira ilal ladina marang akeh tawallo kang memimpekna sapa ladina. Maknane nganggep dadi tawallo temriki makna ittakhudhu auliya napa ittakhudhu auliya. Hum ta alladina tawallo suwa ngaji nggih anut kula sementara anut kula nganti ke pinter di. Kowe tawalla iku mengo ya tawalla, ngangkat pemimpin ya tawalla. Mulane ana wa man tawalla fama arsalnaka maknane mengo. Tapi ning gone kunut iku wa tawallani fi man tawalleta. Kasih ini saya sebagaimana engkau mengasihi orang-orang yang engkau kasih. Lah teng mriki tawallo maknane padha mbek iku Mas, mengangkat pemimpin. Dadi tawallo sangkat apa? Ittakhudhu auliya. Ora angel jeneng ngaji kok. Nek beda tuh sing ada. Kulo sebagian ngaji. Kauman ing kaum munte kaum al-Yahud ya. Ghadiba kang dukani sapa alim ing atase kaum mahum. Ora ana te kaum al-munafiqun minkum sira kabeh mukminin walamihum lan ora saking ya balhum. Balik utek munafikun mudabdabun. Nak Quran mudabdabina baina dzalik. Ya waca mudabdibun cek mudabdabun. Wong munafik ora jelas. Mana jogeman dadi wong ora jelas. Mari koyok tok tapi ora usah munafik. Wa yahlifuna koyok tok wis maju. Ana koyokane no. Wa yahlifuna lan sumpah sapa ngake alal kadibi ing atase koro. Qaulihim tegese pengucape wong munafikin innahum mu'minun. Satune munafikin mukminun. Wong khalite wong akeh ya lamun ngerti sapa ngake annahum satune ngake kadibuna koro kabeh ing dalam kabeh. Ada nyiapno sapa Allah lahum maring wong akeh adaban ing siksa wong akeh sing munafik sadidan kang banget innahum sak munafik usaha iku elek banget apa ma perkara kanu kang ana sapa munafik ya amaluna minal ma'asi fi'luhu kita kudu ngalap sapa al munafikun manahum ing sumpah-sumpah munafikun sunatan ing tameng citron tegese tameng ala anfusi ngatasi awak dhewe munafikin wa amwali fasad tumeka ngalang-alang sapa akeh biya kelawan aiman al mukminina ing boro-boro mukmin an sabilillah sanging dalan Allah. Jal jihad tegese jihad him dan al munafiq. Ikotlihim misale kelawan merangi al munafikin wa akhdi amalin lan jupuk dunyana al munafiq. Kalau mung kaya munafikin ada pun disiksa muhinan kang menghinakan du ihanatin tegese kang iso menghinakan. Pokoke ngeten nggih sinau wong munafike ra perlu roh persise. Nggih, ra perlu roh napa? Kowe nek dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak niku cerita munafik gue pelajaran, anak urip itu mesti orang sing bodoh. Ini semua nuai ra penting bentuk munafik piye. Karena orang munafik papan atas, ini urusan kafir BS lah. Ono papan bawah urusan mergawe, urusan gangge ra kepang, nggih. Ya gue mesti urip iku jan begabek kecewa, wis dinikmati wae. Bodoni wong seneng. Kayak Imam Syafi'i lho top. Ya Aba Abdillah, Imam Syafi'i ya Aba Abdillah, orang yang tadi mencium tangan engkau dan menghormati engkau di luar tuh ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i hebat berarti aku wibawa. Aku sakit dengar purawani ngono. Dianggap enteng. Nganggep dunia macam mana? Orang yang tadi nyium tangan engkau dan hormat pada engkau di luar tuh ngerasani jenengan. Hebat no aku. Lah kok hebat? Wibawa. Itu ngarep purawani. Penak itu kan. Bojomu ngamuk kowe anggap hebat kan. Timbang ngamuk wong liya malah. Lha tenan lho, iku nyata. Ana wong sambat ke aku, Gus bojoku sampe njaluk dhuwit. Tamang yo wis kon njaluk lanangan yo. Ojo lek Gus. Lah iya njaluk kowe ra oleh. Njaluk wong lanangan liya. Karepemku piye? Maksud, yo wis gak apa-apa nek gak apa-apa. Lah iya. Ngamuk yo ngono, bojoku amen ngamuk kowe. Ya wis kon ngamuk tangga-tangga. Ojo lek Gus yo perkara. Iya yo kowe wae nak ngono. Digawe enteng donya udah anggap enteng. Ya karek digawe. Donya ku ora ono nilai ini digawe enteng. Wae urip sing iki ngaji jalalan. Wae mati ya mati, wae mlebu swarga ya mlebu swarga. Mlebu neraka aja gelem nek iso. Iya, ngenteni diuncalno nak gelem aja lho, ora iso ya aja. Pondok mbek malaikat-malaikat kula nate ngaji jalalan ya. Ngus ngomong nek kula nate ngaji jalalan. Ya kok mentolo.
Malah jenengan mboten nate ngaji. Wah, tersinggung malah ngaku. Malah perkara tok. Kayak Sabtu Qadir macam ana wong ning kuburan diadab. Niku nate tenggen kula kok jenengan nate tok. Ora go jalalan, mau nate tok. Innahu zaroni nate tok. Yo nate dolan tenggen kula. Gak pantes untuk adab. Hei adab. Wali macam lho dadi wali. Lantuh nia ora iso nyemugi nek anu sami apa maling dunyane wong akeh wala di manane wong akeh min Allah sang Allah min adabi sang sian Allah sian babar bisa. Minal ihna sangking la master ihna. Kan ahna yuhni ihna. Maksudnya kadang ya lucu kok iso kober meniki minal ihna. Anjen ahna yuhni ya master ihna le mbah mosok kene segoblok iku kan ya ora ya. Da ulai KTKB iku asal benar penduduk neraka hum fiha khalidun. Nek wong sing kelakuane ngono iku ning neraka selawase. Mau sing munafik fil iman, nek munafik omong, munafik bodoni omong ora nganti kafir, nggih. Ku munafik ringan apa? Ya munafik kan kelas-kelasan, ana munafik urusan iman tuh parah. Tapi ana sing idza wa ada akhlaf, niku sak kiai ini biasa lah. Angger diundang ora prospek ya muni insyaallah. Baru ku tinggal ning Batam ya. Diundang tonggo ora prospek, insyaallah. Bareng Batam muni positif kok. Nah, ini misalnya dakwah ada akhlafar masuk ya karena dari masuk ya tapi munafik kafir ya kelas ono kafir sing ngafiri Allah iku neraka ono kafir sing mau ngafiri nikmat iku mau ayat la in syakartum la zidanakum wa la in kafartum kafir sing ya bandingane su yo kabeh yo ono kelas-kelas wah kelas-kelas. Ya umaya pati ndem dinan nang eno ing kabeh sapa apa jami'an sekabian. Fahlifuna mongko sumpah sapa ngake lahu maring Allah annahum satuna ngake mukminun. Kama yahlifuna kok oleh sumpah sapa ngake lahu maring sira kabeh. Fahlifuna lan mongko sapa ngake annahum satuna ngake wa ala sing ngatasi perkara. Perkara sing diitung minafi halafihim saking manfaate sumpah wong akeh fil akhirah kadine. Lah pangeran yo unik. Pangeran nak disetarakan tuh enggak pernah mau, Mas. Ketika orang munafik kan sukses mengelabui manusia di dunia dengan pura-pura iman kan sukses ngelabui. Loh nanti ketemu Allah berarti kelabui pisan. Lah Allah tersinggung. Cara Jawa kowe lem kurang ajar. Wong aku iku pangeran. Mbok perlakukan koyo makhluk. Mulane fama yahlifuna lakum. Jadi mental bodoni ini bodoni manusia kan sukses. Loh supaya ketemu pangeran berarti bodoni pisan. Mulane pangeran tersinggung tekem lho aku iku pangeran kok ape mbok bodi pisan kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala sayyid. Mbok ya bodoni dikira-kira. Maksudnya pangeran yo aku lho aku pangeran mbok. Aduh. Kerang arah iso ngaji kaya aku nak isik makom ngene lho. Iku kenilaine kama. Dadi wong munafik ku berdua tenan, ora berdua bodoni wong sukses. Lho ketemu pangeran kok. Mulane jare pangeran yauma fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai. Tekane arep kuwi bodoni yang kono ya kasil. Aku pangeran kok. Juga lagi lho Mas, ono kiai ra tau ngaji pokrol. Ketemu kiai koyo aku lah ape pokrol. Lucu to. Misalnya aku diceritani kok aku Gus kula nate Gus tafsir khatam tafsir muni lho aku sing sinau tenanan kok dipokroli. Itu kan. Kula nate ketemu ono wong bar khataman Wahab sowan. Gus kula batu khatam Wahab. Yo ngajak saya. Kan apa cerita ngono. Nang ngajak saingan beneran aku ya wis suwe ra dikonco diskusi apa. Fatul Wahab apa akhir tapi ampun tes yo. Maksud kula iku yo bodoni pokrol ya dikira. Misale mubalek ha, mukruli wong awam ya mosok aku wis kiai dipokruli. Terus piye kan yo. Ilmu kok sapa terus mukruli. Ya corong Jawa nguyai segoro. Wong karwan segoro kok mbok. Ya dikira-kira ora di akhlak ngono. Saya pangeran itu ngetokno nak Quran di balaghah tertinggi apa di balaghah tertinggi. Cek naife wong munafik, wong bodoni wong sukses kok terus sampe digo bodoni. Namanya dewe pangeran munafik oleh kurang ajar. Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Mane pangeran nak ning akhirat tuh kok wong sombong. Ki nyombongi manusa cek masuk akal iki ketemu aku. Mulane pangeran pertama ning akhirat sampeyan ainal jabbarun, ainal mutakabbirun. Di sing ning donya pah-poh, lidang didiki wah. Ayo nang sombong saiki ning ngarepku. Neraka dibuka, nang pah-poh.
Aku cocok, pikiran cocok. Oleh gawe iku lho, Mas. Yo. Wah, aku pancen ngaji Quran tenan, dadi aku bayangno adat-adate pangeran. Iya, wah, lan aku ngaji kaya rasa sowan ribet. Wis ngandel. Ngomong aku didang-didang ribet. Temen tuh kok. Ah, sing dunya didang-didang pahmo. Ah, saiki baleni. Ainal mutakabbirun, ainal jabbarun. Wah, yo. Ayo sing ape mulang agama njuk panggung barang. Guru Madin kapur tokan wis kasil. Mlebokno swarga. Mulang wajib akli, kapure pedotan. Kadang arek sitok wis ilang. Kalek cuwil iku wis iso mlebokno swarga. Mestine panggung luwih iso mlebok. Enggak betul, Pak. Betul. Iya, dhisik malah kanggo ketua enggak? Sarop ya Allah. Loh, dina mulang iku guru ya do lali saking ranane gaji. Mulange ku Selasa, mulang Rebo, jare wis lali ngono. Nang omah diamuk bojo ning kantor gak entuk gaji, ora lali ku piye. Muridé ono wakal ya Allah. Ada no pidato MC ini jenenge wagih. Nanti tanggane takok dhisik romah aku jenenge Tohat tok. Kok saiki ini Sohibul Fadilah bae. Ana wong awam ya. Wong awam tanggane kiai. Kiai ini diundang iki dijak wong awam iki. Sohibul Fadilah ngene terus Tohat. Lah jare tanggane takok. Ini rumah aku jenenge Tohat tok. Kok saiki dileh jare dileh. Wes barang mulai ini ditakok. Gila jeneng mau kok dadi ati. Kenapa gak paham rusak. Sohibul Fadilah wasa ada macam-macam jare ngeleh apa? Jeneng. Lho tapi ku nyata Mas wong awam. Gus kiai iki kok jenenge Dodillah. Lah piye? Mergo kiai ini roh kae. Roh tanggane jenenge ya Toha ngono tok. Asli. Bareng pidato kok ana Sohibul Fadilah ini. Dene kan lali gelare kan akeh mau takok. Iki jenenge jenengan kok Dillah. Yesus. Ane nak pidato ning kampunge sudah ora fasih. Tambah atuh tambah fasih. Paling pelo ning sak desa. Tangga desa ijek pelo ya. Radiuse piro? Sing mulai gak pelo pirang kilo? Sing mulai pede koyo tanpa masa lalu pirang kilo? Kecamatan 7 kilo. 7 kilo ya. Piro sing mulai yakin? Sirian piro? Kampung, mantan pondok terus sing ngundang keamanan pondok. Wali kelas. Akeh jane kertu mati ku akeh. Paling marem kok adoh. Ora cilik. Lan ana wong kok ngiyai ning desane ku kiai tenan. Kayak aku lho kiai tenan. Iso mulang wedi. Oh, ning atuh pede agak tunggal ya. Yo. Gak apa-apa lah pangeran wa ala kulli syai'in qadir. Pangajine wa rahmati wasiat. Hatta alal mukhtiin. Ora sing kok ana hatta barang iki. Wa rahmati wasiat kulli syai'. Terus oleh nafsir hatta alal mukhtiin. Wa hatta ala man yabi dunya bidin. Kono-kono barang wi. Hatta ala man yabi dunya bidin medin bidun jambo karek-karek diwolak-walik ora apa-apa. Ya dadi pangeran nak ngendikan iku melane ora ana balaku apik kaya Quran. Kok nak Allah ngritik munafik tekan ketemu aku lha ape bodoni. Rumangsane aku iku kaya manusa kena di bodoni iku terjemahane apa? Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala ilinga inam sak munafikin hum wal kadibuna iku sing karo kabeh. Istahwada nguasai sing nyerobot. Istawala sing nguasai aling atas ngake sapa setan bito atim lan taate wong akeh lagu maring setan. Pak Ansar, niki ayat sing paling medekno. Mergo ukuran wong balane setan niku angger gak eling Allah. Ketika setan dianggap sukses ukurane ning Quran wa fa ansahum dzikrallah. Wong angger dilalekno nyebut Allah, dilalekno ketentuane Allah berarti balane setan. Nice. Pas wong sementing eling pangerane sak eling-elinge. Ukuran wong balane setan nek wis fa ansahum dzikrallah. Dilalekno nyebut Allah. Mulai kate mengkono-kono kabeh hizbu setan balane setan.
Ya alhamdulillah bareng kayak ngaji kan paling enggak maca bismillahirrahmanirrahim. Kok bengak-bengok no. Ono salawat saleh alaihi. Jadi yo janggal cara terke kula sering ngelingno santri-santri. Dong nak ana wong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki aja muni sholli alaihi, pokoke dijiwai. Lah nek misale ku bali ning Allah malah ngongkon pangeran sholli alaihi. Maksudnya ku wis dijiwai, maksudnya arang-arang jawabilah dijiwai timbang tiap Muhammad salat bolak-balik terus iku tak takok iku piye kalimate iku piye malaikate lho bingung ngono. Mesti ngene lho, nyebut Kanjeng Nabi ping 5, atuk jawab pisan tapi dijiwai timbang nyebut terus. Wah aku tak takik kalimat temeng piye? Jebule ra ono, Mbak. Ngono jek apik, gak piye. Gak sing keseringan. Jelma. Gak soli rujukane sapa? Lah iya ngongkon sapa? Iya kan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikongkon selawat malah ngongkon maksudnya ku piye? Lah ya kowe ngongkon sapa? Nyebut Kanjeng Nabi ban ben kowe maca selawat malah ngongkon wong. Nak soli ku rujuke ning kiaimu berarti monggo lha iki nang selawatan. Ngongkon selawatan kok malah ngongkon neh ngono lho. Untung kiai ini ora pati paham ya tenang. Lah nak soli rujuke ning Allah. Maksud kula ya apa lah, sing penting dijiwai aja mung bengak-bengok. Maksud kula atuk nyep Nabi disebut ping 10 ke balesi pisan tapi dijiwai. Timbang sering tapi gak jelas. Ini cara Abu Hanifah. Cara Abu Hanifah itu Kanjeng Nabi itu spesial. Apa yang terkait Nabi itu dijiwai. Timbang banyak tapi ra jelas runutane napa? Ya gak mau, soalnya maksudnya nak fik lamar jajal ngongkon sapa. Kalau kayak ketemu pangeran takoki, "Cek terkipe piye, Cung? Terkipe ku." Sing mbok kongkon ku aku tak kiaimu. Kayak cerita ahli ilmu, wong awam wis ben. Wong awam kan nek jawab, "Duh kok sik berarti ngaji." Pena. Lah nek kowe mubalek ora apa-apa. Zaman Imam Sa'roni iki cerita nggih kersane jenengan hati-hati. Itu nabi takzim ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Sa'roni itu dia cerita, "Aku di guru. Sing nak solawatan mesti awam." Ditanya, "Kenapa engkau mesti solawatan awam?" Karena ini cara terbaik. Cara kita kok, kenapa engkau tidak pakai bahasa-bahasa sing askas solawat wa ayune anmal barokat ngene. Dawe aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Jadi aku wedi nak wong nirokno tok gak roh. Intinya Abu Hanifah berpendapat cek kowe ndonga cek solawatan milih lafaz yang kamu tahu maknanya. Misalnya sholat wa alaih, kowe kan ra roh maknane detail tapi kowe ngerti bahwa sholat Allah terbaik itu untuk kekasihnya. Harus pada panjang dengan maduh yang luar biasa. Saya kira orang ngerti. Jadi intinya itu cara Imam Abu Hanifah itu ya boleh dijiwai. Jadi ngene Mas, atuk wong awam mujibah mun lomo, timbang muni Soibul Fadilah wa Sa'adah ta ira roh karepe, malah takok. Kayak malah Mas kok desa takok jenenge dilah ta piye ngono maksud iku. Dong ya maksud. Dong ya. Kadang-kadang wong lem Nabi kan Soibul Syafa'ah cuma kan gak paham. Atuk muni Nabi kekasih Allah maksudnya luweh. Paham ya? Cara kula wong awam nyifati kanjeng Nabi kekasih. Wes luwih gampang kan timbang muni Soibul Syafa'ah cuma tapi malah takok. Itu jenenge kanjeng Nabi yo kan ribet. Mulane mboten niki ngaji tenan nggih. Wong ku yo mikir dadi kiai yo mikir cuma mentang-mentang apalane akeh terus gawe ukuran sing wong awam gak roh. Mulane Allah piyambak nate pesen teng Nabi Daud, aku kenal wong awam ben disenengi. Terus nyenengno jenengan teng wong awam angel. Ya elingno nek aku sing ngekeki nikmat, aja elingno liyane. Pokoke elingno nek hubunganku mbek dekne ngekeki nikmat. Wes aja critana azab ana ngono-ngono iku aja. Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim kan Nabi Daud didhawuhi ya Daud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Daud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih adab. Malah Nabi Daud takok, "Semuti Gusti." Ben wong seneng jenengan yo udkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkurunani illal jamil. Wis terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumiku, iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno.
Maksudnya ini loh Mas, nak wong alim alama atau umumnya kiai, umumnya wong soleh-soleh, muni nabi sahih syafaat, umumnya monggo lah. Bukan madah. Dan nabi wong awam ya, nabi ku kekasih wong paling disayang Allah. Pokoknya sing gampang-gampang. Karena dengan itu malah meresap. Napa? Timbang mbak arani ngono terus takok. Artinya apa? Ngeri ya. Ya misalnya toha iku sapa wis kiai. Ya ora usah mungkin aku toha iku al alim, soibul fadilah, wal musibah ini kan repot. Repot kan misalnya. Jadi di banyak hal itu malahnya Imam Syekh Nawawi ini gini tafsir Munir termasuk unik bahwa untuk menjadi Muslim itu tidak harus muni asyhadu alla ilaha illallah, tapi semua lughat ajam pun itu cukup karena Allah itu suka dipersaksikan meskipun dengan lughatil ajamiyah. Kalau nanti Mas ngalami nyata ada non kepengen Islam, kebetulan dia sama sekali gak berbahasa Arab, Chinese mungkin asal usulnya. Ada kiai yang langsung melatih bahasa Arab. Lakoi, kalau kamu latih bahasa Arab, ada sekian menit yang dia tetap kafir gara-gara melatih bahasa Arab. Dan dia bisa menjadi Muslim al-ana dengan bahasa Indonesia. Dengan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi hal-hal seperti itu kan bukti bahwa yo sing gampang nang wis nang tok wong kenal nang Allah itu isa satu. Padha masalah selawat kan Mas. Karena kalau keseringan itu tak takoki tenan, kowe mau muni apa? Jebule lho iku nyata gak nyata? Nyata. Wes arang-arang lah. Diwai. Kali sholli alaihi yang tenan, kowe iku memang sholli khitabun apa doaun billah, memang minta Allah supaya sholli alaihi. Lah nek sholli perintah ning kiaimu malah lucu kan. Kiaimu muni sholala Muhammad malah kok kongkon, ya sholli alaihi ngono. Wong dikongkon kok malah. Lha nek malaikate ahli nahwu kan takok. Man yu khatib sing mbok khitabi iku sapa? Padahal iku dilupakan semula Dewi Imam Sa'roni. Aku tahu di guru sing gak tahu nganggo selawat kelas A. Gara-gara wedi ora. Paham dadi intine gurune beliau ya ada maksudnya sing jenis. Ya nyatane selawat Jibril redaksinya kan paling biasa kan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Padahal itu malah sing digelar salat ora sing nganti panjang-panjang malah. Lan aku cara ketemu Jibril cocok aku. Maksudnya kan penak lho wong awam terus iso ngapalno ra. Desa misalnya wong awam mbok ari salat munjiat. Salatan tunjina biam jamil ahwal afat. Ra sida selawatan yakin. Kotak dilana min jamil. Apa ya? Maksudnya malah nak rasido selawatan sing rugi yo kene ngono. Penting diajaro seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek wong khusus sampe gawe sing aneh-aneh wis monggo lah, tapi aja ngajak wong akeh. Kuwi mboten ate selawat munjiat bareng-bareng mboten ate. Aduh kepletoten malah repot. Lah ya afat dadi apat. Obat apat. Bingung kabeh malaikat sing ngrungokno ya. Apa iki? Ayo apa atau alpat itu? Jadi mulang-mulane ngaji. Di Kanjeng Nabi piyambak itu paling seneng nak keawaman itu diterima. Napa keawaman itu diterima? Iku piye-piye sing seneng pangeran kabeh dengan cara masing-masing. Masyhur kan? Ana wong Bani Jadzimah muni aslamna ra iso, isane muni sobana. Keliru cara Khalid bin Walid tapi dibener Kanjeng. Mulane dawuh Syekh Nawawi, toh menyaksikan Allah itu sah bi ayyi lughatin, sah bi ayyi. Karena ya memang kabeh wong itu seneng pengen. Nek ana wong kok senengane mangan sate, kandakno. Paringi mangan sate mergo pangeran. Ora usah. Sate eling nek hidayat eling ora usah ngono. Wong dekne wae hidayat lali kok. Roe ngono wis ben ngono sing penting ngesnatno nikmat ning Allah wis bentuk hidayah. Kowe ora tau maca Quran kaya aku. Kowe cara maca Quran kaya aku yakin nangis. Pengiran kadang nyifati dzat ya, kadang-kadang nek maca Quran nangis tenan.
Pangeran sing top sing gawe langit bumi kondang wis kondang-kondangin dat pangeran. Nyifati date ki roh aja ngepen roh aku. Alladzi atamahu min ju' wa amanahu min. Sing ngekek mangan kuwe. Ya Allah, pangeran sing pangeran ora perlu gelar al-alim al-alama, saiful fadilah wal musibah iku ora. Mau nyifati date alladzi atamahu min ju'. Sing kowe mari ra kaliren iki lho, Cong, iku aku. Kok kowe dadi kiai, woi sing kajine ping 23. Nak ngaji mlebu Ka'bah. Bokas. Wis kowe mari wareg dul iku. Lah anak kowe ha sing maringi payu wis. Wong pangeran sing kondange ngono nyifati date alladzi atamahu min ju' wa amanahu min khawf. Sing ngekeki mangan kowe, Cong, terus kowe iso pahpoh ning prapatan. Wis ora wedi maknane terus kowe iso pahpoh. Ning warung nyengkrang pahpoh koyo ora ono perang Palestina wis kaya. Wis pangeran sapa alladzi atamahu min ju' wa amanahu min khawf. Kula maca ngono nangis yo. Pangeran sing kondange ngono nyifati awake ra geger. Dene trimo kiai misalnya pidato dening Pak Toha, monggo. Tersinggung, yakin tersinggung. Ayo jajal, ana MC meni. Mau itu hasanah atau pidato oleh meni, ya bener-bener. Nak mau itu aja apik. Pidato dening Pak Toha. Oh niku langsung pidatone elek, mesti elek. Tapi nak disebut mau itu hasanah ingkang ditenggo-tenggo, ingkang kula tenggo fatwane. Wah. Saiful fadilah wasata. Ana serung dia kok dhuwur temen. Masa ana MC sing kliru muni radio anu. Ibu. Aduh. Ya, kowe kula suwun nak maca Quran niru kula. Sithik-sithik lah niku. Ben ngerti Allah sing pangeran tau nyifati dzate alladzi atamahu min ju'. Ya cara terjemahane, congker roh pangeran sapa? Sing kira kaliren niku, semari kira kaliren niku apa? Koyo ngono pangeran. Meskipun kadang-kadang Allah yang nyifati zat sing langit bumi sing atur, tapi dalam banyak hal mau alladzi atamahu min ju'. Dan ketika Allah ngendikan hal-hal yang terkait manusia, aku itu sapa jum? Wa yunazziru lakum minas sama'i rizqa. Aku sing ngekek rezekiku weleng lah. Hal-hal yang keseharian kita, makan. Pangeran jarang cerita derajat itu jarang. Lan kula dadi kiai gedhe ora seneng Mas derajat ya semangan, guyon mbek anak, pokoke hal-hal sing keseharian umum wong awam. Ora tau bayangno mulya nemen-nemen. Saka ditolak al-badru alaina. Kula kok dadi pengarang tolak al-badru, kula dadi wong Ansor, iku dienggo Toha yakin protes. Aku ngarangi kanggo Kanjeng Nabi, kok saiki kan. Yakin sahabat Ansor sing ngarang selawat iku, bane dienggo Toha. Lho kok dadi. Tapi ora apa-apa, Kanjeng Nabi gak mari ribet ae Mas, kira gugat tulis Kanjeng Nabi apian kan. Ora apa-apa hak ngono wae. Kalau anggap gugat mesti tak iling Kanjeng Nabi. Masalahnya Kanjeng Nabi ku apian. Gak apa-apa deh. Mulane aku ngajak bola sing ngarang lho Mas. Nak sing ngarang kan gak Nabi. Ki rodok piye. Luwih kena dijak. Nabi ku gampang nyepuro ya wah. Iki gak apa-apa ngono wae. Nek sing ngarang kan gak terima. Embo. Ya pokoknya anggar wong kok lali pangeran iku wis mlebu istahwadha alaihim syaitan. Mergo efeke apa fa ansahum zikrallah. Ane kula suwun wis eling apa sing paling gampang lha balik nek eling Kanjeng Nabi kekasih Allah wis kekasih Allah. Ora usah nyifati koyo khase wong alim. Tapi syafaat al-uzma ini kok khase wong alim. Wong awam pahame apa Nabi kekasih Allah wis bulan balik Nabi ku kekasih Allah. Jadi kok wali-wali iso ngono muni Nabi Gusti Kanjeng Nabi. Iku bentuk kalimat hormat Gusti. Pokoknya sing gampang-gampang. Kalau Allah piyambak nyifati dirinya ning wong awam sing gampang. Alladzi at'amahum min ju'. Malaikate mengkon-mengkon kabeh itu setan dadi balane setan atba'uhu tegese pira-pira pengikut setan.
Ala ilingo inna hisba syaitan saat ini pasukan setan hum iku al khosirun sing getun kabeh. Naladina satune ngake yuhaduna kang liwati batas sapa ladina. Maknane yukhalifuna kang nentang sapa ladina. Sajane maknane hadda yuhadun niku liwati batas sing ana unsur nglawan. Dadi kan liwati batas mergo bodho ya ana. Iki wis liwati batas ana unsur napa? Nglawan. Allah hai ngawa Rasulullah laikatem kono kabeh ku fil azalin ing dalem daftar wong sing hina il maghlubin tegese sing dikal. Kata ba mesdakno sapa Allah wa fil lauhil mahfuz au qada terus gawe keputusan sapa Allah keputusane piye la ahlibanna ana wa rusul. Iktine bakal menang ingsun ana ingsun wa rusulan tusan. Iki cara kula setujune ge bil hujjah sing kados ngaji wae napa sing karuan menang nggih napa bil hujjah. Argumentasi Islam mesti menang, mergo mesti logika, napa? Sesuai napa? Logika. Kayak Tuhan satu kan sesuai napa? Logika. Awi saifi atau misalnya kelan peperangan. Inna wa satuna wa qawiyyun sing kuat azizun tur sing mulya. La tajidu ramadu isira kauman ing kaum mukmin kang iman sapa kaum billah wal yaumil akhir. Iwaduna ingkang padha seneng sapa kaum sadiku nanti sing kang padha seneng sapa kaum nyeneng iman ing wong hada kang liwati batas. Jadi hadang liwati batas tapi ambek nglawan. Jadi banget elek. Kan kadang ana ngliwati batas tapi faktore ku awam to gak ngerti. Iki gak hada iku sing liwati batas ijek nglawan. Elik banget. Wa Rasulullah walau kanu senajan ta ana sapa ngakeh ilmu jahadun sing liwati batas iku abau bapak ilmu. Iku bapak-bapak ilmu mukmin. Senajan ta bapake wong mukmin au abnahum au ikhwanahum kancane au asyiratum keluarga. Bal yaksiduna bal enjo sapa ngakeh ing kabeh bisu iklan elek wa yaqatiluna lan merangi sapa ngakeh ing mukminin ala iman ing atase iman kama wa qali jamaatin min sahabat radhiyallahu anhum panjenus mulane ki ora usah ditektir dadi sahabat ora ngarah kuat ora ngarah apa kuat jadi sahabat itu kadang derekno nabi pas perang ngadepi bapak kandung wis ora kebae sadok dadi mubalagh ora usah dadi sahabat gak kuat lha jajal yo perang ya anake bela Kanjeng Nabi, bapaknya cek kafir, perang, dep-depan. Niki sing karuan tahu nyata kados ngene, yakni Aba Ubaidah Al-Jarrah. Qatal Abu Abdullah bin Jarrah abnahum yakni wis ngeri. Wis ada orang. Mulane ora ana kurun sebaik napa. Ora ngilangan babon ya. Wah iku ya berat. Bojone wayu mesti dijak Islam ra gelem, kudu ditinggal. Wah repot-repot. Berat loh kandani agak do kita asline toh mulane masyhur sapa Mas sahabat sing terkenal Amr bin Miqdad bin Amr ku nate ketemu tabiin tabiine pahpoh tuba li ainaka allatani ra'ata Rasulullah meripatem cek bejane nate ningalin itu Rasulullah. Andai kan saya menangi Rasulullah itu, la nadahu namsi ala ardi. Ndak akan saya biarkan mlaku ning bumi. Tak gendong ngalor ngidul. Dadi cek nyalano sahabat. Jenengan ku mulyakno kok Nabi baro mlaku. Cara kepurane tak gendong. Lah Megdan jenenge manusa mesti salahno wong ngamuk. Raimu menangi Nabi, cara menangi perjuangane Nabi ninggal anak ninggal bojo tukaran mbek keluarga. Raimu cara Jawa ya serang arah apa? Wes ora usah muni ngono, sok-sokan apa? Apa ora usah muni? Yo kok yo mau. Jajal bayangno. Perang mesti kalah ya mau perang Badar. Ya soal akhirnya menang ra engkok lepas berangkat wae wis ka ana wa yusaquna ilal maut.